mikut. Foto sing dadi manten ya rayine Mas Migut. Yang kelingan lelakonku zamane nalika ing pamulangan we kanca putri rapiya ayu lan batine ayune yo kae tresno lahir batin Bos apa? Ngejek katul. Bos katul. Tak karo. Mau cek.
Ucek katul kok pene. Bose katul, Dik. Bose katul. Mas Nikut katul sekilo 14.000. Mas Nikut. Oh, njeng. Mbak Nikut yang ngambuti, Mbak Nikut. Mbak Nikut yang ngambuti. Mas, oh, mas tinggal. Oh, tinggal. Ya. Mengejar